Wong potongane kapsul. Mbak Lurah nih kok repot-repot ya Allah. Mbak Lurah teman Mbak Lurah. Pundi? Matur suwun nggih Mbak Lurah nggih. Matur suwun nggih, Mbak. Lah iso sok nek lah baru nek. Kok tambah ono iki. Kene iki lah wis bersyukur. Syukur Rezeki kudu ditampa. Lah kok tambah. Ya sore lek tanggapane kene tambah ono. Kita Pak. Lah iso sing nanggap ojo anu masyarakat itu. Baluran apa nanggap? Aduh, jatole adewe iso elek. Tanggal piro? Itu Mas, Bos. Ora iso ketok ayo. Lah iya kok sing ditekoni lurah kok RT melu nyamri iki lho. Ana bahaya. Hei, RT apa? Manajemen iki. Juru kunci. Karepmu dhewe ngono. Kowe padhe mulak meri aku lah antusias apik. Awak iki ya. Boloku kelek, batune lho. Malah apik. Kene kuning, ireng, putih. Katoke ireng, malah kaya lampu merah. Ngono kuwi masak ngono kuwi yo butuh effort. Tapi kalah karo buku. Buku apane to nyak? Buku jilbaban ngono ki yo. Ijo melipis, kayak bros gini. Lah yo malah apik menarik. Tapi apa malah waktu nilo kodok. Jebule sae. Wah ora umum nggih nek Ora kene. umum. Nuwun sewu niki ibu-ibu kali bapak-bapak sedaya mawon sehat nggih. Alhamdulillah rezekine lancar nggih. Benjang anggap reok piyambak nggih. Tapi aku seneng masyarakat Sukorejo Soko iki kok ngene. Lah iso iki seminggu kene gerakan pentel. Lah kok kowe iki duwite nyikmu apa piye kok? Delok YouTube. Lambemu ngono kok. Wis luar biasa. Sing duwe keluarga kene iki. Piye? Lagi pisan iki lha wis agak berang ngene lho. Nyapa? Dulu-duluane malah delok TV. Delok TV apane? Kakek iki lak kesel bar apa ki nyewangi masak-masak. Kesel karo ngenteni pagelarane awet dadi delok TV dhisik. Kita sponsori India Hollywood. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh, kowe iki kok aja ngono ta, Dul. Rodel. El. Wes Lah kurang apa-apa lho, Kang. Hei, aku juga kali pagelar. Nyapa? Ya sepurane to aku ngambi balik kok Blitar teko omahe jam 09.00 iki mal. Lah bosok-bosok. Lah ya cocok kok kena diketemu obat to. Lah ya, Kowe jare kowe kuwi lara kowe iki. lara. Ya ngono kuwi gawane nggone dokter to wong adewe iki tanggapan ora leren lho nggih. Yo, Wis apa urung? wis Lah jare doktere lara apa? sing lara aku. Dokter ora lara. Sing lara iki aku. Kowe rak lara. Lara. Wis kok gawe ning dokter. Wis tak gawe dokter. konsultasi. Wis, Jare doktere lara apa? dokter ora lara sing lara iki aku. Ucut. Maksudnya lah kowe ning kono rak ditekoni to. Ditekoni. Lah iya Mas Bongke keluhane napa? Iki anu pilek. Bilang. Yo, Terus dokternya terus menyarankan kowe iki tibake lara apa ngono apa ora? kok lara apa? Tapi pilek kok lara apa to? Mas nuwun sewu enten kabel muncak mriku Mas. Bocah kok ora seneng aku ngono. Pola dhisik kowe kabelmu meri to. Mbak. Gampang. Bilang kan ndak. Oh ndase bukit lah secemet to ngene.
Telat. Iya toh. Kene jero topeng iku beler-beler. Kok ora sebenarnya Ayo toh makane. Sesuk nek iki nek tanggapan ki sisi dhisik. lambemu. Besoknya kedus. Dosa kok angel. Kowe iki nyapa to Kak mau marang lagi nyapa? Mayane aku. Kayane apa? Mas Bongge, kok sing apik ya? Bareng lo tak wehi. Ya salamono to wong kowe iki duwe angka hukum belas. Ping 3 iki. Ya kurang sopan no. Cah orang Jawa belas ki lho iki ra seneng aku. Ya kok mlakune ya keratonan. Simpo. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Piye to? Apa tumono krakel? La ilaha illallah. Maksudnya keraton kuwi ya ora eling karo agamane. Wah, yo Islame kuwi lho, masuk kejawen ki Islame ya tetep. Monggo kita bidalaken sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha. Amin. Bocah ra Jawa blas. nggih. Bapak Ibu. Kancaku MTS lho iki sing nanggap iki. Pak. Kancaku MTS iki. Hah? Ah, Pak Prayitno. Iki Bapak Prayitno nggih. Wah, lek kanca MTS tenan lho, Pak. Alhamdulillah. Sehat nggih, Pak nggih, alhamdulillah. Lah Mbak Winda ki malah kancaku TK. Kancamu TK apa? Aku lho gelek bengesan untuk merek iki. Bocah kok gledhes ae. Menika bagi keparan dawuh. Oke. Adewe dikon atraksi arep disakoni. Oke. Tapi semata-mata aja kok mikir duite. Bener kuwi. Awak dhewe ditanggapine luar biasa. Iya, iya. Awak dhewe nyenengne wong kene padha karo pahala. Pahala amal jariah. Amal jariah. Yo tenan lho iki. Aja omong kipas Betul, iki bener. lho. Layak wong loro iki lemu wis ada kipas. Nek kentole di sisine ngene. Polah nek dhisik. Hah? Aku wis kok Apa kita sing tuwek marahi. Oke. La ilaha illallah. Era budal. Era budal. Aku budal ora apa-apa. Pitung dinane ora usah kowe ora usah dikondangi, ora usah teko. Ya kan. 40 dina ora usah teko, ora usah teko. Ning nyusul aku. Menika munyuk saking Pasuruan menika njaluk arta. Katake sampun lulut menika nggih Mas Kentung Surapentil. Kowe iki belajar klunyukan ngono. Ora apa-apa aku nek kene kok anggap munyuk. Apa? Berarti kowe iki munyuk ora krasa. Apa iso? Lah kowe rene sing kok nut ki sapa? Kowe, Sing ngejak tanggapan rene sapa? kowe. Lah nek aku munyuk, kowe kok gelem tajak? Aku ya tak munyuk pisan lho. Dadi sing munyuk butuh aku tok. Sapa? Bos ngecoba aku kene ana. Iki Nek iki ora munyuk, apa? tingkong. Hei, sini iki apa? Atok ae. Sing bilang kalah usul. Rezeki gila ya Allah, matur suwun Pak Prayitno kalian Ibu. Dan luar biasa. Pasangan ki nek serasi ki ya ngono kuwi. Ngono kuwi.
Jadi outfit ini disesuaikan. Selesaikan. Nek sing setri hitam, Oke. sing apa jaler nggih pakai hitam-hitam. Hitam. Coba yo mbokmu. Kok kono variasi kok. Kok kentung. Kalau buku kentungnya kentung ya. Malah buku malah kayak dasar selabu. Kok glende saya. Kalau ditani kan apa? Aku silau. Ini apa di sini? Mas. Foto tekal. Ngomong pengen playground itu tok nih, ngono kok foto tekal. Toknya contohmu. Lalu kalau gue satu aku pentol ya di toknya. Pola dhisik. Oh di MC nih. Oh iya. Iya keraton. Alhamdulillah nggih acara sak lajengipun nggih punika munyuk ngantri sembako. Den Mas Bongge, iya ngono kok arep lesu. Iya. Ya aja ngecet-ngecet ndasmu cepet dulu. Iya sing apik. Tapi tuh. Acara salajengipun nggih menika Raden Mas Bongge badhe nyuwun pangestu dumateng Bapak Prajitno sak keluarga. Iya. Candak duwe duga belas kok kowe iki ya. Lah kok mulek iki apane? Wong ya apik ngono lho Mas Bongge nyuwun pangestu dumateng Bapak Prajitno sak keluarga. Tadi rono ora njuk duit kok ndelok duwotok. Ya iya ta lah Pak Prajitno iki gawe acara gedene kaya ngene iki luar biasa lho nggih ya Allah aku sampai gumun. Tuh ngresmekne betis menika alhamdulillah sampun tukul alhamdulillah. Kok betis? Apa iki? Kene iki terus mene patung lho. Uduwi wong delok kuwi. Kowe wis, aku wis. Iki celengan pitik iki. Iki. Sik kok dinteni kok. Kowe nek dadi iki katok-katokmu mbok ngene wong iki piye? Delok lho. Sama gendeng. Lali wong ya luput. Kowe luwih sesuk iki aja nyilih katok ning aku. Nek kanggo kowe katok iki kegeden. Paling ngendak nek ngene iki kowe iki nyilih sepkat ning aku pas. Hei. Sepkat ora apa-apa, balik dikai kemiti. Dipolahne dintasi Bapak Prajitno menika alhamdulillah. Yo.
simbol anyaran. Apa-apa, open-open aku nek yang penting lah pinter lincah. Aku rada open-open aku. Ora duwe iki apane? Kok yo kok cangking kaya iki adikku lanang iki ayo. Hah, alhamdulillah. Wes, pas. Weh, padha. Weh, iki jan awake ngotot. Awake kaya adek. Igone nang mencotot. Iya. Iki cara ning desaku guys iki pelem ngene. Kowe iki aja ngono lho, nggih. Adewe biyen saurunge dadi ngene iki biyen ya tau ngalami kaya Awak dhewe lo aja lah kali. Oh iya aku tok. Iya aku tok. Sampe lagi iki generasi ya tak seneni kok malah melu ngurusi keluargaku kok iso. Yo. Alhamdulillah. Yo, sambut terus Bu. Enggak mlebet mawon. Nah tekan. Sesuk ki mbok iki nek nali ya sing kenceng. Mangkane bokong iki digedhekne. Lek kurang gede gawe otawon pesta. Nek obat tekan kene. Anakku wis, adikku wis. Lah iki ta ingon-ingonmu iki ta, Mbak? Iki bocah iki seneng aku. Jadi utang nak. Utang potongan, pengen tak utang malah ngidol yo. Apa? Bapak das. Iki lek kaya cunda ngono to. Lek kaya cunda mali, bau lucu. Lagi bau lah bape mabuk. Bolane lho, keke. Ada urus ta. Aja nyo-nyo. Ade, ya sing sopan kaya tole kek. Le ayo kek maju gandong rapi to, Mek. Lah tak tole-tole wong iki wis megelen. Ayo Le. Monggo. Kita balik apa rono apa apa. Angel aja. Angel. Ya bener, Cok. Bocah iki lek ngelokne, duwe basik. Kowe ngelokne anak-anakku pinter golek duit tuyul. Lah apane Prayo iki? Lecet anakmu gitu. Bener loh. Bapak Prayitno sak keluarga matur suwun nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sehat selalu, rezeki lancar. Amin. Purwo Santo lho kowe. Santo sik.
duit kan sih. Kok duit Ya kudu sportif. totalitas kabeh kerja. Itu sih. Salto sih. Malah dibuih, bakal dibuih. Berarti aku rakyat oh alah bauti. Oh, bikin mulai nek anu gadang damel niku sing damel parem kersane tiang-tiang bauti. Lah ya apa? Nang gawe dhewe kok parem yo. Tapi kas ciri kasih wong tuwa enak. Makane yo. Tang. Duitnya jalan kalau dhewe kok dijumuk. Duitmu sayangan kono le, kayak jumuk kanggo salto. Dadi awak dhewe iki marai totalitas. Betul malah. Ora wani ngomong ya. Gini. Duitnya gini. Ya, Sing 50. anak sapa tuh? Loh, ya anak sapa kok? Bisa ngomong malah joget. Iki lho tontonan iki lho. Abdan.
kon malah. Ya saya ngajak lega sing buri mulai. Sunatan Dek Mas Aska. Paling endak ya kowe iki duwe urut donga. Wong lanang iki wajibe sunat, Dik. Lah iya, Saurunge sunat itu pemikirane dhewe, lek wis disunat pemikirane bakal dewasa. bakal dewasa. Muga Mas apa? Mas Okta. Mas Aska bekti kanggo wong tuwa, sakit nyenengne wong tuwa, kesane wong tuwa rezekine lancar. Amin. Lah kuwi insyaallah bakal dijabahi. Mergo apa ta? Iki lak acarane tasyakuran tanan. Tasyakuran iki wis enek dalile. Apa kuwi? Wa idza ta'adna rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Artine Sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah Pangeran. Lan sapa sing kufur azab Allah sangatlah pedih. Iki wis gelem ngugemi syukuran ngawujudaken syukuran. Ya iya. Mugi-mugi keluarga Bapak Prayitno sakinah mawaddah warahmah, ayam asale bangun rumah tangga, terus rezekine lancar, sehat selalu sedaya. Allahumma amin. Termasuk iki nang tangga-tangga iki pangane oke. Amal jariah, gula apik gula. Kripik gedang, kripik tela. Ya ta Mas Bodo? Iya. Oh ya, Siti Edang Waton Roto. Mbak Yun. Wah, kok ero to? Kancaku MTS iki ya iki. Mas, Terus nganggep bae. gendok kan jangan Sekarang. Ya, iya. Balon, mungkin kalau mampir, nanti jalan sepatu. Oh, sama. Utangan nek. Balon, lo saking duwe oke kakek sing teko. Saking seneng karo budaya. Benar kuwi. Iya, ayo, Cok. Guru sambil dong Mas Sambi. Langsung gas rono deh. Turu mobil lap-lapan, Mas. Kentoke malah turu gua. Ini ke sekolahnya langsung. Rong akeh teko kabeh dagelan. Rumah aku tidak tadi. Alhamdulillah. Ngobrol ya. Oh, jam apa? Mapat. Kurang melayang. Kuwi lho. Tapi kalau sampai langsung mulai. Enggak sih kok. Yang TikTok rame ya. Sudah rapi kabeh, Mas. Tidak ada lagi sore. Pacar baru. Oh, nyari nih, oh. Ada bumi dan pacarnya. Kan otomatis. Ya. Latihan gara malah ngaku awal. Aku ban ben. Adane aku ban. Latihan yo. Kan mobil. Sing mobil kayak ngene kok yo. Mulai wis
jeblok. Aja jeblok. Ini aja, jebret.